Ngetil sumilir ya, Jili. Ya. Aku nunggoni karo dawe pundutan tembang kalih podang kuning. Yen pepundhen kula Bapak Suyut ya wong ayu kok tiladosi pindah. Bagus Putra Audio Obano Cili Pausia Putri Adita Malekti New Uspo budaya bintang sasolo padang rambulan tak goleki ana ngendi si panjerino ora krasa lalungitan lunglungan kang rambatan Nggih, wedakane pundutan sakwiyane pawundhane kula Mbah Suyut ngampel podang kuning wilujeng dalu ya.
Monggo-monggo mobilnya. Ingkang badhe ngesaken bisa tanyub jile nyaturke minggah ana panggongan wong ayu. Iya, oh. Monggo Pak Sentot. Monggo. Nggih, juru gambuh kula niki. Nyaturi jumeneng monggo. Popong tiketnya live streaming Indonesia. Asik, asik. Putra budaya lho iki. Monggo. He he. He he. Sampun